Masuk yuk kulit pengen iki. Terus ini gelut ini. Nah, sing sing apa sing nyekel perempatan sing dia dah. Seperti iki. Meneng ya sudah kapan tuh segitu mah. Oh iya, codet iki. Anjay. Nah, terus sing kurang iki sing duwe sapa iki? Sembola. Gendang keker, mek telok-telok anta. P. Putih sing jita. Sing ngetang to mung putih. Sing durung dikerangen kok. Kok kucingmu kuwi te. Entar lokasi. Aku kameramen terus no. Tuh. Wes tatapane sing putih ngawuri be. Pus. Pus. Ayo. Napa? Iki bolomu iki. Tenang, tak pisang kerak tukaran. Wes ngale. Gak, tapi tak heran sih orang itu gunanya apa? Bus. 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 Ayo. Jene sing teko neh. Ayo. Delek lah jaranan. Oh luwe pe. Luwe. Duwe karak gak? Pendatang baru. Sing putih napa wis sing putih?